dulurku aja nganti kliru mong Gusti Allah sesembahanmu rinton lan dalu mong limang wektu kanggo brasta mungkar lan nafsu disuwunke pangapura mring ya kuwi marang para-para pepunden kang lenggah mapan ana ing ya kuwi Kaliula no. Ngono ya, Mak. Upama ana kececere rembug, kececere kanca-kanca anggone menghibur karo para warga masyarakat. Heeh. Merga sesuk kanca-kanca lagi iso leren. Oh, sesuk iso lagi leren. Heeh. Iya, wingi bubar saka ngluyu. Heeh. Kang Sarto Medion, sesuk leren sedina. Sesuk diparingi leren sedina kanggo leren ning omah, ya. Terus mbacut meneh kanca-kanca nganti Agustus entek no. Oh iya, tanggal 17 wis bablas ning Gunung Kidul. Ngono. Iya. Disuwunke pangestu para warga masyarakat kang mapan ning Kaliula. Iki lakone wis dipaket. Lakone wis dipaket karo para pepunden, karo Pak Ngasun, Pak Ahmad Zaini, karo sedaya panitia. Lakone ora kena dinyang no. Ngono. Nyuwun lakon Pandhawa kumpul utawa Wirata Parwa jane ya tak nyang merga wingi-wingi aku mayang ning ya Nganjuk dan sekitarnya kuwi wis ping pindho wulan iki nglakokne Pandhawa kumpul Wirata Parwa. Ning Tinampuh Rejasa kae ya Wirata Parwa. Ya. Terus wingi ning Luyu ndek bengi ya Wirata Parwa. Iya. Ning ya bobote kalah karo sing nanggap. Tetep nyuwun Pandhawa kumpul utawa Wirata Parwa. Ora dadi baya pengapa, ora dadi baya pengapa no. Oh iya, iya ngestokke dawuh. Iki pagelaran bengi iki ya uga disiarkan langsung. Ya kuwi lumantar channel YouTube Asta Brata Media, ya. Dadi sing kepareng mirsani ora mung penonton kang ana ing TKP ning kabeh para sutresna budaya wabil khusus pecinta wayang kulit sing selalu mengikuti dengan setia sanggare awake dhewe Asta Brata Media. Uga ikut memantau uyung-uyung anyeng kuyung ndongake warga masyarakat dusun Kaliula kang bengi iki kagungan kersa ya kuwi bersih dusun utawa nyadranan. Ngono ya, Mak. Alhamdulillah wis kasembadan dusun Kaliula ngenekake wayangan meneh. Pokoke ngene iki yen tanpa kekumpakane para warga masyarakat ora iso dadi kok no. Ngono. Nek ora merga saka guyub rukune warga masyarakat, yen ora merga gotong royonge para warga masyarakat tangeh kelakone. Ngono. Ibarate yen diupamake difilosofike, ya. Tuladane kaya sapuduk kae no. Ngono. Sapuduk kae yen sapune nggur siji ora kena nggo ngresiki regetan, ora kena nggo ngrampungi gawean. Ning nek sapune duk kuwi pirang-pirang ditaleni sing kenceng, ya kena kanggo ngresiki regetan, kena kanggo ngrampungi gawe. Ya, begitu juga dengan filosofi ini para warga masyarakat kang mapan ana ing dusun Kaliula. Ya. Nek sing tumandang ki nggur bapa kasuntok tangeh kelakone. Ngono. Ning atas guyub rukune warga masyarakat, kegotong royongane persatuan dan kesatuane para warga gong kang lenggah ana ing dusun Kaliula. Apa meneh iki ngepasi Agustusan. Dadi semangate kudu tetep semangat 45. Ngono. Eling-eling awake dhewe saiki wis ora berjuang perang mungsuh bangsa Walanda. Ngono. Wis ora perang secara fisik. Ya, ning tugase awake dhewe menjadi generasi penerus saiki mung kepiye carane mengisi kemerdekaan dengan hal-hal yang positif. Ngono ya, Mak.
mengisi kemerdekaan dengan hal-hal yang positif. Manut karo gaweane dhewe-dhewe. Oh ngono. Upama dadi guru ya guru sing becik, upama dadi seniman ya seniman sing apik, iya. Upama dadi pejabat ya pejabat sing jujur lan sak liya sak panunggalane no. Oh iya. Iya ya Mak ya ngestokke dawuh. Ya Nduk, piye? Iki sadurunge ngaturke tetembangan kang maneka warna, Kang Sarto ngaturi Mbak Prigel, saka kersane Bapa Panitia. Luwih dhisik ayo ngumandangke lagu-lagu sing bernapaskan dening perjuangan. Oh ngono. Lagu-lagu perjuangan didhisikke. Diwiwiti saka ya kuwi Lancaran 45. Oh iya, karya besar ya kuwi lirike sing nganggit utawa sing ngripta, cakepane utawa lirike Bung Karno Presiden pertama Republik Indonesia. Oh iya, dene sing aransemen ya kuwi senior dalang pepunden dalang saka Semarang Suwargi Kinarto Sabdo. Oh ngono ya Mak. Kolaborasi antara dua cendekiawan andalan Indonesia. Lancaran 45 rong rambahan mengko gek ditutuke lagu-lagu perjuangan. Oh iya, dibawani luwih dhisik no. Oh iya, monggo Mas Heru dipun bawani lagu rumiyin mengki gek dibacutke Lancaran 45 Kang Sarto lagu-lagu perjuangan. Oh iya, monggo Mas Her, ya. Hanya rekara kinarya mengeti tanggap warsa wiyasana goro tanggap warsa wiyosanegara. Hari jadi Republik Indonesia. Wah iya, ya. Ingkang kaping negarane pundi, Mas? Ya. Republik Indonesia Negara Kesatuan Republik Indonesia. Hari jadi ingkang kaping pinten? Wos walong dasa taun proklamasi mardika proklamasi mardika yekti. Bapak proklamatore dening Soekarno Hatta pahlawan pinunjul. Bapak Soekarno Hatta didukung sinten mawon Mas Her? Sinang kuyung prapejuang sumpahe para pejuang harila bondo harila donya antarpati telaske jejer kusuma bangsa ya ya gek dibacutke Lancaran 45 ya rong remban gek di bablaske lagu-lagu perjuangan. Kanggo ngobar ya kuwi jiwa nasionalisme Kang Sarto, jiwa patriotiki warga masyarakat dusun Kaliulo. Wah iya, maka buka saking tenor Mas. Ya yuk dados. Ape-ape abang suka saking warnane
Kekang ada dasar Pancasila Dumadi kalah tangga 17 Agustus sasi menuju tahun 1945 Rambate Ratrahayu Rambate Ratrahayu Sumanda bareng maju Tunggal tekad rahayu Merdeka, merdeka, merdeka Bumi kelahiranku Merdeka, merdeka, merdeka Merdeka, merdeka Kalau kain pengilang iku meletetan awe-awe abang putih sambil warna iku lambung sejatine negara kita wis merdeka kan ada dasar Pancasila Dumadi kalah ing tangga 17 Agustus sasi menuju tahun 1945 Rambate Ratrahayu Rambate Ratrahayu Sumanda bareng maju tunggal tekad rahayu Merdeka, merdeka, merdeka Bumi kelahiranku Merdeka, merdeka, merdeka Lanjut lagu-lagu perjuangan. Oh iya. Itulah hari kemerdekaan kita Hari merdeka Nusa dan bangsa Hari lahirnya bangsa Indonesia Merdeka Sekali merdeka tetap merdeka Selama rakyat masih dikandung badan Kita tetap setia mempertahankan Indonesia Kita tetap setia membela negara kita Halo, halo bangku, ibu kota Pariangan. Halo, halo bangku, kota kenang-kenangan. Sudah lama kita tidak berjumpa dengannya. Sekarang telah menjadi lautan api, ibu rebut kembali. Dari Sabang sampai Merauke berjajar pulau-pulau sambungan kampung menjadi satu itulah Indonesia Indonesia tanah airku aku berjanji padamu menjunjung tanah airku tanah airku Indonesia Cinta tentara pembela yang benar Cinta tentara hati serang Maju serentak mengusir penyerang Maju serentak tentu kita menang bergerak
serempak menerkam tentara menyerang majulah menang. Merdeka. Merdeka. Wah. Wis katur lancaran 45 dibablaske ya kuwi lagu-lagu perjuangan no. Oh iya. Alhamdulillah kebak barokah. Yo iki diaturake sing dianti-anti kudu dadi bukti, sing diantu-antu kudu lumaku. Iya. Mbak Prigel diaturi jumeneng dhisik. Mbak Prigel diaturi jumeneng kareben menyapa warga masyarakat ing dusun Kaliula, karo atur panglipur ya, Mak. Ayo, Cok, disepoti, Cok. Monggo, Mbak Prigel pangayu anjar wening. Yo. Hey. Wilujeng dalu selamat malam Mbak Prigel. Sugeng dalu selamat malam Mas Akbar. Alhamdulillah ketemu lagi Mbak. Iya, alhamdulillah. Sampean piye kabare? Alhamdulillah baik. Mbak Prigel nak yo sehat-sehat wae to? Alhamdulillah pangestunipun. Kita dipertemukan ana ing dusun Kaliula, Mbak. Dusun Kaliula. Wah, iki berarti dusune akeh ulane ya, Mas. Dusune akeh ulane. Iya. Adicarane bersih dusun. Adicarane bersih dusun iki biasane sindene ning sisih kono ning kene kok umpane kok aneh. Anu, ora ketok Mbak, mergo kelangan ki lho. Anu, omahe wong, daleme wong, dadi diseleh kono. Tapi aku ngobrol di sini gak apa-apa ya? Gak apa-apa, Kelihatan gak? Kelihatan toh, aman toh? Kelihatan. Pokoknya ukurannya Mas Nanang kelihatan ya kelihatan. Terus piye kuwi ukurane kok Nanang? Lah Nanang kok ngangge seragam ki mang Lho, dengen. niku daftar Astabrata magang, Mbak. Oh, saiki dadi ceru. Cerew niku, nggih ngoten niku, cerew. Oh, alah Nanang sehat selalu ya, Le. Loh, sampean nggih kacamata ireng apa ketok? Malah ketok eleke. Mbak Prigel salam-salam dulu, Mbak. Ya, Mas. Kagem para warga ngendi mau? Kaliula. Kaliula. Heeh. Ana ula nyemplung kali. Ana ula nyemplung kali. Warga Kaliula semoga banyak rezeki. Allahumma amin. Amin. Ana ula nyemplung got. Ana ula jegur sumur. Ana ula jegur sumur. Warga Kaliula semoga panjang umur. Allahumma amin. Amin. Ana ula ulane diwel. Apa? Warga Kaliula bengi iki ketemu kelawan Mbak Prigel. Ayo. Ya. Mangan sate dibakar ngangge areng. Apa kuwi? Dalange kok ganteng. Iya. Wit riyen. Iya. Kowe apa ro nang dalange ganteng nang? Kakangku kok niku. Ya. Mbak Prigel. Mas, matur sembah nuwun kagem seluruh panitia pada malam hari ini ya, Mas. Nggih. Khususnya juga untuk perangkat desa semuanya Pak Kasun matur sembah nuwun. Semoga sehat selalu, panjang umur. Amin. Kayak ora kapok nekake awak dhewe ya, Mas ya. Amin, Moga-moga Mbak. tahun depan Nggih. Mas Akbar beserta kru bisa hadir kembali di warga Kaliula ya. Uga didongake Mbak warga masyarakat kang mapan ana ing dusun Kaliula yang malam ini menonton pagelaran wayang kulit tumplek-blek dari siji. Iya, padha madhep rene kabeh, Mas. Nggih. Nonton sampeyan kabeh. Amin. Muga-muga ibu-ibu, bapak-bapak sing nonton malam hari ini ya, Mas ya. Diparingi kesehatan sedaya. Amin. Utange gek ndang lunas sedaya. Amin. Sing nyauri banter dhewe biasane utange akeh. Iya, wah
Iki banyak permintaan-permintaan, Mbak. Permintaannya apa, Mas? Niki kula waose nggih. Heeh. Nggih, monggo. Niki wonten sing sami wilujeng rawuhipun bucange kula sesepuh dusun. Tembange caping gunung mawi bawa tembang niki kagem bapa perangkat dusun. Kaliula sak rakyatipun sedaya saking kula Mbah Mujiya matur suwun. Terus niki wonten sing lumantar WhatsApp nyuwun loro ati loro enek loro ati loro nggih. Bener nggih? Enten. Nggih, loro ati loro. Saking penggemar setia Sanggar Seni Astabrata menika ingkang memonitor di channel YouTube Astabrata Media. Mbak Prigel milih dulu, Mbak. Ayo arep ngaturke apa? Mengko ben iki ana Mas Victor lho. Iya. Ben bawa ya ora apa-apa. Mas Victor bawa ya ora apa-apa ya. Bawa ngewangi Mbak Prigel. Mbak Prigel wah jadwale wis full ini luar biasa kok. Oh ya sampean ora, sampean sedina yo ngenyangi loro isuk bengi. Wayangan kok ngenyangi loro. Iya. Apa, Mbak? Nggih, niku wau panitia juga ada permintaan podang kuning. Oh, podang kuning. Oke. Sing didhisik manut. Ya Kene, podang Mas. kuning. Mas Victor. Kene podang Turun kuning. aku rene. Selamat. Ayo Mas Victor, rene Mas Victor. Yo, Hey. Sawi ra temu Victor. Ya. Sip wah. Suwi lho Mbak, ora ketemu to jenengan karo makhluk ini. Loh, kok makhluk piye to, Mas? Ayo, maksudnya penabuh saya ini lama izin loh ini. Aja makhluk to. Apa? Spesies. Malah spesies. Iya. Piye kabarmu, Mas? Ayo saliman dong karo Mbak Brigel. Iya. Sayang sik. Aku wis ngejak ndak tahu loh. Pengen. Oh, maksudnya pengen mbok abong, Mas. Wah, aku tuh sing ngabuk ya. Nggih, ngaturaken ujung dalu, Mbak Brigel. Sugeng dalu, Mas Akbar. Iya, selamat malam. Nggih, Mas Dan. Dangu niki izin ngapunten kalau wingi tesih ngayahi kewajiban teng kampus menika. Acara apa le? Acara apa? KKN, Mas. Nggih, KKN kuliah kerja nyata. Ya. Ning ndi? Wonten Boyolali Taman Sari. Rong gunung dadi. Berarti KKN-e jurusanmu pedalangan berarti ngelatih dalang ning kono. Iya, Mas, ngatih dalang terus memperkenalkan adik-adik tentang wayang kulit ngono kuwi. Aku yo ngajar SD. Samarku nek sing mbok ajari ngono malah awakmu dienggo wayange. Dadi go dolanan kok ngono kaya. Anu, bawa podang kuning Mas Victor. Podang kuning. Iya no, engko sing ngaturne langgame karben Mbak Yu, Mbak Brigel. Ya, Mas Victor ki apik ya, Mas. Apik piye? Kayak tutup botol PPO modelnya. Serasi lho, padha ijone lho, serasi lho. Ade ra semayanan ya, Ora Dek ya. semayanan kok aku. Ancen yo sak rasae ngene iki lho. Wah iya. Sak rasae bangga ra semayani bangga. Berarti Ade padha-padha percaya ngono ya, Mas ya. Saling percaya. Aku percaya sampean gak. Ya padha percayane. Ya padha percayane ngono maksudnya iki. Ya jal pamerno suaramu ning warga masyarakat dusun Kaliula le.
Ki asli ya, Mas? Asli kok ya mosok pasangan. Iya. Aduh. Alah Beh tumone. Wah, tumo ora ya. Nah, Bajal suaramu kaya ngopo Cah Bagus? Iya. jarana. Ngadeg to, Mas? Malah kaya dolanan. Iya. Wis to. Wis mentok. Ora iso didongkrak. Iya. Kula serasi mboten Bu kali Mas Victor? Serasi. Alah iki. Apa ora? Aku ngene iki umpama pasangan sing piye, Mas? Wah, ya serasi. Sing Serasi. wedok kaya Komoratih, sing lanang kaya Komodo. Lho. Toko mudu gitu. Ora pasangan ideal, iki kaya pasangan idiot. Oh, ini. Masak. Ya. Ya, Cah, suaramu kaya ngopo? Nadyan wujud temong peksi. Suarane gak dalang ya, Mas? Kok dalang niku nggih jurusane kuliahnya juga pedalangan, Mbak. Oh, pedalangan juga. Iya, pedalangan. Kowe nek kadung dalang wah hebat. Hebat. Nek nampa tanggapan pas dalangan wah kotake kotak jajan. Kok kotak jajan? Lah kotak biasa niku ora Kegedean. gitu. Dek ben iki ora kotak jajan, Mas. Apa? Kotak amal. Kotak Malah. amal masjid. Aneh-aneh. Yo. Agawe talining pronto. Mawi Mas Victor rasan-rasan karo aku Mbak Prigel. Piye, Mas? Mbak Prigel punya campur sari Anjar Wening Group, Anjar Wening Musik. Iya. Kuwi Mas Victor arep daftar dadi musisi. Musisi. Dadi ngedram jere. Aku lu ngedram iso, drummer. Ora lho, Lek Victor daftar dari drama. Kok dadi drame lho. Ora Nek mau nyepelek dadi drame, Iso. dadi pancalan bass lho. ayo, dia daftar dari drama kan, dari pancalan bass kuwi to. Pacalan bas yo oleh. Sing dadi dek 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 kuwi. Tidak itu yang ngisor. Angger sing ngidak Mbak Prigel apa-apa. Lele, Aku seneng. Oh, sing ngidak Mbak Prigel seneng. Aku seneng. kok ngono? Teko ngisor karo ngeliling. Ayo. Mas aku. Wansal iki kok. Pacar. Oke. Aneh-aneh. Yo. Yo. Goleki si podang jenar. Cengkok. Cengkok apa niki jenenge? Cengkok kemampleng. Cengkok kemaplok ya iki lho, Mas. Kemaplok kemidon ya. Wis wae iki. Terus? Iba bunga hengatiku nyanding bisa dadi tombo. Minta tepuk tangannya Bapak Tepuk Ibu. tangannya untuk Mas Victor. Ampun tepuk tangan, ampun tepuk tangan. Lah Iya, ngopo? Pak. Apa artinya tepuk tangan tanpa saweran? Yeah. Aku tepuk tangannya opo? Nyawer. Dremis to iki ya. Alah yo aku blemis golekne kowe no Mas. Oh iya. Iya iya. Kodang kuning ya. Kodang kuning siap. Jogeti. Oke. Heeh, Yo awane ngomah wis ora kerasan keluyuran anggolek ising tak sayang mubang midan anggonku ora krasa esuk awan nganti wengi paneman yen nganti liya kang nyayang kleyang tak sawang mencok ning apang tekan sangan tak rintik sapa katungan sarwi ngocet dheweke ngalih pencokan kelekane tak suwun
Sorry ya Le Lanan orang mandang hatiku tak sayang tak seranani son pekakul bando oh arep ucalan nyeblak kan joget hey hey ora krasan keluran anggolek ising tak sayang mudah-mudahan teranggonku goleki ora krasa esuk awan man yen nganti liya kang nyayang yang tak sawang mensone ngepang tekan jangan tak rindik saka kadungan saringan sedeweke ngalih bensokan makane tak suwun agawe pikirku komeng seret ireng tak sawang tambah manise ibu bunga yen kaya dirane bakal atiku kekiwang liyan yen si podangan dudut ati kepranan tak seranani sono pikat pulut bendo awas berada suka iya mencelatar netar neh pisan gas ya hey wes marem tenan malah kayak dolanan pocong-pocongan sing curi-curi ki lho Mas api ya dolanane alah yo melu aku tak go mulih nah aku lagi go mulih Mbak Prigel gelem ora ayo gelem ora tak go mulih lah piye genahe kok dadak genahe barang sama tak go mulih arep dingin dolanan eleret-eretan ning omah ye eret-eretan gelem apa ora ayo eret-eretan anakku ning omah gelem ya gelem ya Nek penting kanggo sampean apa to sing ora oh iya alam tolong ngaplok aku tak kira nek dadi anake oh alah mas kok anake lah ngopo kok anake piye to ya aku kesenengan ndemok ngene iki lah kok iso seneng ha bedino nggur mie Mas aku ya lek aku ngerti anakku kaya awakmu ya pentelku tak wei tak wei putas sopotas lho bar mentel terus muntrok mendem anaknya malah dipateni
Ambekan sih Mbak Prigel. Minum-minum dulu, Oke, terima kasih ya Mas Akbar. Nanti lagi. Kowe ojo sik. Aku ora. Kowe panganan kene. Cek enek tugas satu lagi buat Mas Victor. Sampeyan Mbak suwi Prigel ra ben istirahat sik. Ngombe-ngombe sik. Ya, Mas. Nek kowe nak ora ngombe to, ula kok kuwi. Ya, ula stugel ya. Nggih, Mas Akbar. Ada permintaan caping gunung. Oke, dilayani. Dek Sinta karo Mbak Yopika jumeneng ya. Yo, coba kaya ngapa? Sepati sing gumiak. Yo, celorot. Hey. Oi. Sip. Ya. Wilujeng dalu Dek Sinta. Sugeng dalu Mas Dalang. Wilujeng dalu Dek Yopika. Nggih, wilujeng dalu. Iya. Ayo disapa to, Tor, disapa dikeki sinden-sinden menik-menik kok. Wilujeng dalu. Iya. Wilujeng dalu. Pripun Mas pawartosipun? Alhamdulillah saya. Haiji. Mbak Sinta ngaturaken wilujeng dalu. Dalu. Oke. Piye kabare? Sae. Ayo ngono lak yo ngono to, Cuk. Hei, Ya gak maksudnya Mbak Sinta lak kuliahane Surabaya. Surabaya. Harus bisa Bahasane etanan. bahasane wetanan. Bahasa sapaan nih, Mas. Bahasa sapaan kedekatane Surabaya ngono. Lah sampean mbek kuwi kok alus. Alus kuliahe ning Ning Solo. Oh. Yai Solo ki alus-alus. Oh, iya. Beda nek karo sampean. Oh, ngono. Rakasan. Dadi iki engko ngomong ngene. Piye? Tak kei tugas to. Heeh. Iki Dek Sinta karo Dek Yopika capek gunung jengglengke. Iya. Anggonmu jenggleng Dek Sinta karo Mbak Yopika kudu beda. Mergo karaktere wong etan karo wong kulon beda. Beda no, panggah iso nyrateni, Mas. Iya, carane tutoriale jenggleng kudu iso. Kudu iso. Iya. Ngalus sih panggah. Alam tridang tridang. Jelek ngono. Iso apa ora gejleng? Gejlek jegleng. Ngatasi kok. Jeglek kok gejleng piye to? Ayo jembeng. Kathok apa piye jembeng? Ayo, bawa sampai gunung. Siapa dulu? Ayo. Alus ya Pak, kasar. Alus ya. Anu so. Oh, so. Sapa sih? So. Sing kalah Mbak Yovika riyen. Ya berarti riyen. Heeh. Apik ya. Jegleng cah Solo. Cah Solo. Karaktere kudu alon Alus. Putri Solo. Putri Solo iki wonge alus. Sing halus ya, Mas. Alon-alon. Malon-alon. Dipernahne ya, Mas. Jan ngene iki malam pertama ya udah ngantuk ngene iki. Halus. Halus banget Halus. Awe iki batine Mbak Prigel muni batine. Napa? Kowe kasar ya panggah ra krasa. Ayo carane. Sambung maralon. Ya nggo dengkul barang kadang. Ayo coba kaya ngapa Mbak Yop? Heeh. Saben bengi. Ya. Nyawa. Alon Putri Solo. Ora kena dikasar. Ora kena dikasar. Alon Putri Solo. Sip, luar biasa. Ya kaya ngono kuwi. Ya kaya ngono kuwi. Solo ki halus. Solo ki alusan. Tata krama ngedohke panyendu. Ayo. Betul kudu halus. Saiki genti Dik Sinta beda karakter. Kuliahe ning Etan. Kudu cara Etan. Yo. Ya. Iki lho nyapa? Ya apa sih rek kon iku? Iya. Ya kon iku ya apa? Ya kon iku mau lewat tol kan. Iya no jalan tol. Lah yo jalan tol. Yo. Duduk kono, duduk kene, Duduk duduk getak, jos. Ya, Suwe gitu. ya. Ya. Yen mamajan. Ya. Asik. Asik. Sayang anak, sayang anak. Janur. Au. Gene. Kasar tor, yo. Wes, tul ketak. Wah. Weh, sik.
Jenggleng Dek Sinta iso banter kaya ngono ya. Iya. Lah jenggleng ibuke Dek Sinta. Bupar sinem. Bupar. Heeh, ndur dah. Ya. Ndur dah. Oh, wis ra kenek tor pisan. Pun mboten garap sari. Sampeyan ngerti nyapa kok ora kena dijenggleng, Mas? Penyebabe Selong. Wis sombo. ngenyek Bupar. Piye komentarmu Bupar ngoten niku? Diarani selong iki nek aku penghinaan nek aku nesu ngene Bupar. Nek aku tak cengkingin dilebekne kebayane aku. Yo apa lho? Rektor. Nggih. Syukur. Dolan nang omahku tak gecekno brambang. Kemasane jahe Mas. Gecekno brambang iki. Lagi boboki sampean kuwi. Wah. Aku diboboki. Ayo, siapa? Alus. Dik Yopika, ayo. Siap-siap ya Mas Victor. Alus lho, alus. Mongsala. Tata krama ngedohke panyendu. Aku mau nek digredak. Oh iya. Wis to, alon-alon santai, penak-penak wis to. Lha, Ra ketanggo keri-kerian ya. dapurmu ya luwak. Pono kaya bajing nek aku luwak. Bajing nyucur bun-bunamu iki. Yo. Kembang nyekar. Iya, Alan. Sip. Iya ngono kuwi tar sebenarnya. Iya ngono kuwi tar sebenarnya. Oke. Ya. Iki nyapa? Nyapa? Mapake awak. Ah suwen rame. Tak deling lho kudu seraten Seraten Solo. Ya celek pindah sini tak delang yo. Pindah ibuke Bupar. Bang. Oh. Ndak muni ya, panggah ndak muni. Nyapa kowe? Wayahe kene lho. Oh banyak kene to. Kok njaluk rono terus Lah iya to. Gak adil Senengane jenenge alon. lha nggih. Kowe bojo radil. Lah adil. Ya tak adili. Nggih. Oh, lepahke sisan. Yo, Dik Sinta. Pindah. Pindah Bupar. Malah kaya kentongan. Piye apa? Kayak rondo kampling. Jan iso kaya wong nitik watu gludak. Ngenyek Bupar. Ora. Kasunyatan. Ayo. Kok iso kasunyatan iki jenenge? Wah. Oh iya. Piting kowe aku. Wah. Capitan. Pacitan. Japitan. Iya, Pancian. Heeh. Yuk. Panas. Pasitan, iki turu apa piye to, Tor? Hah? Iki turu apa piye to? Lah, Pasitan wis lho kok iso. Lah aku pengen nang Pacitan nang pantai ya tok lemah-lemah go begini. Oh. Ya. Panas. Udan janjine piye Mas janjine piye aja mepet
Mane kaya anu suwuk lomba. Aja ngesuk Sinta Jajal. Ayo, aja ngesuk aja metet-metet. Aja metet-metet. Pidah bar. Aja ngesek aja mepet-mepet. Aja ngesek. Allahu Akbar. Maling. Kaya ngiringi wong digondol gedruwo medane. Gluduk. Kaya kena ditangkap ya. Saya ditangkap ya guyone ngene iki lho. Oke, siap. Makasih. Ya. Panas udan panas aling-aling caping gunung Yo tar. yo Salah izin suwi. Yo. Ayo disinta arep dipikir padha nyingkir sik. Ben kiprah. Dang koprol tor. Totalitas Mas. Koprol. Ya, ndak sesek. Dasmu dhewe iki. Dase sing piye to? Ayo no, totalitas. Au. Sok gebes barang. Yo. Yo. Kowe ngantek-ngenteki aku. Aku mbok ciak. Tepuk tangan dulu biar semangat. Tepuk tangan dulu biar semangat. Ya. Oh, tepuk tangan yo ben semangat yo. Iki lho lagi. Yo, oh donga. Amin. Hot santal hot ya. Ya. Kapan koprole kapan? Oh bar iki ya. Bisa. Koprol ngene lho. Wung. Wah. Oh, iya. Kok gur nyolot kuwi jenenge nyolot ora koprol. Kok iso mbok terokne ngene-ngene lho. Awake. Kok iso nggur tangane iki lho. Iya. Ayo, awake yo, ayo. Yo. Sing kene ra ketok. Loro emang sesikile natap kotak emang.
Tekoni, berdua ditekoni, njaluk apa? Tekoni njaluk apa? Kowe iki bae kali ula manjing ki. Mbah. Assalamualaikum, Mbak. Assalamualaikum. Niki kali sinten? Kali sinten niki? Kowe takok aku. Ya. Sinten, Mbah? Naminipun, Mbah? Aku Mbah Jembut. Hei! Mbah Yem. Oh, Mbah Yem. Metu nggih, Mbah? Moh. Njaluk apa to? Nyune napa nyune? Ngombe. Ngopi, Dik. Aja brangkang ae, Mbah, war ning ndi, Mbah? Oh, aku. Ya. Sik ngalih sik. Iki diombekne bocah iki awake dhewe iki mergo iki bahaya to, Sin. Bahaya. Nek ora diombeke iki bahaya. Dadi awake dhewe apa, Nyapa? Jaluk apa? Cangkeme nang kene. Wes ya ngalih ya, jek enek penjalukan ora? Lho, Medal nggih, Mbah. Mesake Victor, Mbah. Njaluk Nyune napa? Nyune apa? Ngambung prigel. Mbak Prigel. Prigel ning kono, diparani no, parani. Hei, wong edan. Apa enak setan kok duwe karep udah. Oh diombene Mbak, diombene Mbak ben waras mesakenya lho, mesake banget lho. Sampean jalan apa, Mbah? Jaluk ambung. Penek setan kok duwe karep lho. Iki pomo diwakili gak oleh. Diwakili sapa? Diwakili Heru oleh ra? Diwakili Bu Parsinem? Diwakili Bu Parsinem ya. Oh, kowe lah. Setan kok kowe lah lho. Setan kok iso milih prigel Nah, ya, iki. Sampeyan ndang bali ya, Mbah, mesakne ragane bocah iki. Mesakne bocah iki wis kesel ya. Sampeyan tak tambani ya. Tambani wae, Mbak Tambani Prigel. susu ya, gelem susu. Gelem. Tak susu. Hei, wong edan. Mbah, sampeyan tak susoni gelem. Ayo gelem yo. Gelem aku. Engko lek wis tak susoni, sampean ngalih teko ragane Victor ya, Mbah. Mesakne, ya. Ya. Janji lah ya, Mbah. Oh. Ah. Wis ndang mangap. Mangap. Kebablasan, Mbah. Wis ya, Wis. ngalih ya. Wes waras. Ku njaluk apa neh? Kok setan wakeh menjaluke? Jaluk duit. Wis iki arep njaluk dhuwit Sapa kok nuding kono iki iki? apa? Nuding apa wi? Sapa maksudmu? Mbah Lurah, Mbah Kasun. Wis ndang rono, ndang njaluk dhewe. Ngerti bakasune apa ora setan engko? Lho. Aku samar lek glundung lho, Mas. Lah iya aku suwamar modele endi bakasune? Bener ora kuwi engko? Engko tembus jeding. Ndi jajal. Tenan ora? Wong ning jero omah. Kowe kok cucul tar, kowe arepe kalih nyambut gawe. Alasane dadi arepe leren. Lanjut dhisik. Ya bawane tekan ndi mau? Ya. Heeh. Enggak. Natian wadon sarata Yo. Nek jaman bersuara
tembang menika nggih kula katuraken dumateng ingkang memonitor lumantar channel YouTube. Ya, Asta Brata Media mugi saged karenan ing penggalih lan dados jampi saya. Ya, tombo kesel. Terus wis balik burung mucahe Bang. Lho kok kura-kura ninja sing balik. Kok kok go helm barangmu demit kok go helm iki lho. Demit tak ngerti lalu lintas. Wis waras. Waras, ngapunten Mas Dalang. Nyapa? Anu nyun sewu niki kula kebanan, kula ngampil kompo enten mboten. Kok iso kompo dalang ning dhuwur panggung kok disini kompo lho. Lah kuwi sing mbok gembel ki kompo to. Beda. Oh, beda. Beda. Ya. Kayak kura-kura ninja. Ya dijogeti tar. Wis ngono wae apik. Apik ngene apik. Ya. Sekar desa. Hey. Matane ketutupan. Penak kok malah diterak. Balik jaluk malah bubar. Dibenakne bubar. Lah iki lho. Cepot sandase, Bu. Wis. Wahai, Bu, ampun Bu. Kula nek menjaga kehormatan kuwi bapakan panjenengan to. Malah arep dinggo. Wes, ya ditenekke ya. Sesokar bisa ya. Hey. Gunung desa. Terima kasih Dik Sinta. Matur sembah nuwun. Dasar.
Kowe mengok medun panggung kok iso itu helm karo tas gone sapa? Mbok gone sapa mau gone wong pawon ya Gone yoga. Gone yoga to. Yo ketek nganggo candak wis teles kabeh. Kene iki jare kaya wong ngompol. Lah salahmu reko-reko dadi barang. Yo lah iya. Arep njaluk ambung Mbak Prigel dadak. Yo kabeh iki pangga usaha, Mas. Oh iya. Iki mau aku oleh saweran. Entuk tenan to? Oleh. Menghasilkan berarti. Menghasilkan. Ya tak tambahi rokok. Gelem rokok ra? Gelem rokok ra? Andi aku gelem Mau Evolution padha Daniel. Aku sembarang, Mas. Menyan ra apa-apa nenek. Dan wis ngerokok Daniel wis tau urung? Wis tau urung? Nggih, dereng. Nek dereng ora usah, kudu was watuk. Dalang kok medhi terang ya. Anu sik, pokoke sik Mbak Aulia, Mbak Dwi, Mbak Bat. Oke. Heeh, jumeneng bareng. Yuk, sepati. Heeh. Orang Jawa panyung sendele diseret karena aneh pun serot yang ingin sini Madiun Jakarta dirukun tetap merdeka. Mas Victor. Sik ceklane mik, Dajal semangate sinden 3 iki dites mergo ki semangat kemerdekaan bulan Agustus. Betul no. Di abane sitok-sitok merdeka kon nilainen sing paling semangat sapa? Ya, Sing Mbak Aulia dulu. Mbak Aulia dulu. Ini wong Sidoarjo, wong Etan. Wong Etan mesti keras. Keras. Apane sing keras? Apane tar tapuk. Aku yo. Maksudnya suarane. Suarane. Dajal merdeka engko ditarone Mbak Aulia. Yo. Merdeka. Lah Merdeka ngono lho. Saya nak Mas ngumpukke tenaga. Oh iya. tergolong-golong. Bar gulung aku ya. Iya. Merdeka! Merdeka! Piro nilainya tar? Iki paling ora ki 8,5. Wah. Apa ya? Apik wis anu ya apa ki rapot wis lulus. Lulus. Sing tengah tar. Hati-hati aja banter-banter ku brojol neh. Oh iya bar bayi ya. Bar bayi kudu alon-alon. Ya ora iki wis wis garing. Apane? Ora maksudnya iki jahit klambi. Yo, merdeka! Merdeka. Ya tenan to. Aja ora banter tenan to. Ora banter. Wedi apa? Wedine suwek. Piro nilaine? Iki tak bonusi. Piro? 6 ae. 6 apik ya, Wi. 6 ae apik ya wis 6,5. Oh 6,5. Mudah sithik men to. Ya wis 75. 75. 100 ae wis. 100 kok irih men ngono. Ya wis 75. Terakhir. Heeh. Wah iki. Oh, iso banter ora ya? Alah biasane ngono kan. Leh marahi kakake lho piye. Piye lho, Mas? Lho, just banter teges ngono ya. Iya. Ndelok jegok barang. Jegok matane. Dehem kok. Yo. Merdeka. Merdeka. Atah. Kita erong jamu cah iki. Ora jamu. Ya jalek bubar. Ayo bubar. Contone Bu. Heeh. Iki lho. Mesti banter tuwek-tuwek ngene mesti bakoh. Sebok tuwek-tuwek. Maksudnya tetuaning sinden ngono lho, empu. Nggih. Iki wis empuk. Jajal diabani tar. Merdeka. Baleni. Syukur mudar kowe. Jane iki yosane banter iki. Jajal bubar. Merdeka. Merdeka. Piro tar? Hah? Piro? Siji ae wis. Kok sithik men lho. Kok kowe ketok mengaruhi sentimen mbok jenggleng ora muni di merdeka entuk nggur siji. Boncen karo aku ketoke ndak cocok kok. Model iki marai bupari tau nembak aku tak tolak dadi ngono kuwi. Lah GR. Aku iya ta bupar? Nate nembak jenengan ta bupar? Nate karo bedil. Karo bedel padake manuk mau piye kaya. Iya. Heeh, niki Apa ki mau? Sik ki mau. Sing durung apa berarti ki mau? Ana loro ati loro, ana tembang kangen. Apa? Nah, yo. Tembang kangen mawon, Mas. Oke, siap. Yo. Yo, buka saka tenor iki. Tenor, yuk. Ya, coba kaya ngapa? Celot, yuk.
Nggih, makasih. Yuk kembali ke Mbak Prigel lagi. Ya, Mbak Prigel, ya untuk penutup limbuan, season limbuan. Ya, monggo Mbak Prigel. Monggo, Mardika. Bebas Mardika. Napa, Mbak? Mau wonten pamrutan loro ati 2 niku Oke. Mas. Nggih, Pinakane, Mbak. loro ati loro. Langsung digarap seraginan. Yuk. Oke, coba kaya ngapa loro ati 2 sesarkan Mbak Prigel Pangayu Anjar Pending. Yuk, celorot. Asta berada. Kurang ngopo aku iki dadi wanita. Kurang ngopo aku iki bone tresno. Nyatane sliramu ngarani ati. Ati tatu wis ra bisa ditambani. Pripati iki wis ra bisa kagedepe. Sliramu jejer dheweke. Aku tresno umbar nafsu asmara. Lali aku wis nyanding wanita liya. Wis liya tresnaku apa dheweke. Wis liya dadi bojoku apa bojone. Bola-bali mung gawe kelane rasa. Rasa tresno sliramu ra bisa njogo. Wis liya tresnaku apa dheweke. Wis liya dadi bojoku apa bojone. Bola-bali mung gawe kelane rasa. Rasa tresno sliramu ra bisa njogo. Sasuwune kala mariyane. Eling keluarga tansah nyanding. Ayam tentrem pangajab rina lan wengi. Bola-bali bojo larati hati. Terima kasih Terima Mbak kasih, Prigel. matur nuwun Mas Akbar. Matur nuwun Mas Vektor. Slendro Kang Rasa, ya. Nduk anakku limbuk piye cawe sesaji? Cawe sesaji ingkang sinuwun nutuke lakon. Lakone Wirata Parwa utawa Pandhawa kumpul. Nderekke ingkang sinuwun, ayo mak tak derekke sorak sempiang bareng tumandang, no. Ya.